kuwi sapa jenenge? Cuklis. Sapa? Cuklis. Dan pane cilik. Kenalan juga di Ponakane kuwi. aku sing kenal Gur Ipin mbek Upin tok. Ora kuwi kan kenalan sapa jenenge? Moto-moto kan ganong malah dawangan. Jenenge Abiro Mayama jenenge. Jenenge sapa le? Kuwi ngarepe sapa jenenge? Ngarepe sapa? Pak kenalan Ipin karo Upin ki aku wis kenal, biasa tak grogi. Sapa jenenge le? Dian temi warga kok piye? dia prinsesa. Sapa Dian sapa? Bias. Oh. Bias. Bukan gue sing rada tengen. Iso dibesak wis. Iki sido Pak Gana apa Pak Dawangan sidone? Buruk, Pak. Wah, kowe panas lento. Dias kon guling sik, nek arep guling urung tak tabuhi. Ayo, Yas. Dias. Ayo guling sik, Yas. Guling. Kok tak sawer. Oke apa lagi? Oke ora? Oh, oke. Anak gue Bobi ora oke, lho pecat ora tak nggo. Ayo. Ayo, Yas. Mesake Pak Guru ki kok iso. Ora bang lho. Dia ki salto opo kaya mau karetan mau. Bubrek ya bang keseretar bener. Nah, kae ditampani sawerane ning kidul. Kayaknya nanti kidul. Ayo. Ora dowo. Nek perkara duit e do cicil mripate. Oh benar. Oh Ipin saiki. Upin di Upin. Upin di Kejengkel. Wah, jangan kompak itu duwe-duwean. Cil, Upin. Ayo saiki awamu sing salto jajal. Oh, Ipin sik. Ipin. Ya. Nah, aku kok Ipin berapa wis? Kaya pentol kok. Derek nebangaken piatu kali punika bujang gonong nika asli saking SLB penyakrikan. SAG Pak. Kok SLB itu SLB penyakrik. Masih dalan munggah kae. Iya, kok dalan. Ayo. Ipin kau Upin sik. Tak rusun. Bingsu jajal nang nang sapa? Sing kalah salto. Alah. Ipin sik, Upin carry kok. Yo. Ayo. Budak pintere saltone bareng saya akeh. Ipin. Ipin. Salto sik malah bali. Kowe Pak bayaran ora? Kulino rulisan Salto sik. Ditangkepken bayaran bareng. Kae sawarane ning kidul. Ah, motor duiten mesti motor duiten. Lah. Kae sawarane ning kidul. Salto sik kole budal. Salto sik. Tak SBC jing iso rasa main gue. Ayo, Pak Wati ya.
Pin, jajal mau pasangmu piye? Sadurunge salto piye pasangmu jal. Oh, kudu ngono. Pasangmu piye mau? Pas pasangmu piye mau? Pas jangkamu pertama piye? Madhep ngetan kono wetan. Nah, pasangmu piye? Wes, langsung pasangnya piye? Raine biasa. Bagus ya. Kes. Rasane kakek salto ping 5 ae. Ping 5. Salto ping 5 tekan gemuh. Kuat ora kowe? Ayo, ping 5 lho. Iki sawerane tapose 100.000 cae. Sing sudoke 100.000 sing nomor 2.000. Wes disyukuri ae, syukur. Cair 7.000. Piye? Kurang. Lah saltomu nyicil kok kowe tak cicil. Ora ana sing nyawet, ono sing nyawet. Ayo lho. Ora delok. Dijo. Ora incen. Ayo Mister, you can sawer weekly Mister. Berisik kowe. Bahasa Inggris iki ora ngubeng. Mister pure duit. Kemis niru sapa kowe? Kemis niru sapa kemis? Kok kemis kok ar? Ora udah bosone kok. Mister, Kowe geri ngomong ae I love you. Mister I love you. Yo, jajal mlebuse bukteke mlebu. Mister kebuse. No, joget no. Mister I love you, Mister. Malah jorok-jorok. Mister kula nuwun, kula sinten. Rene tak jeri rene ngomongnya rene. Ning jero Mister padem ngono. Oh, judul lagu. Cesa kowe gak. Kok aku sih, Pak? Sapa, Mas? Ya aku. Mister. Kowe madhep rono sih. Mister. Karo ngomong nirok Mister. Padem. I'm falling love with you. Kowe mlebu nek ora gambung kowe. Dikecut kuning mobil itu. Tutung Kak. Hah? Wah, kowe kulino nek entuk saweran tak bagikan aku ki ra manggol ndong saweran. Awet 7.000 kok. Gua tuku es jumbo sesuk 2.000. Sapa sing rusal to? Reno. Ayo no, oh rambutmu kaya manuk sago ontong kuning ngono. Kaya picek kafir. Mikem. Nah, ngono mikem. Ayo. Yo. Ayo. Tabuhannya sing bater kok mandek iki. Wah. Dias turu. Pripun sedherek-sedherek sedaya Reno saltone sampun apa malih? Sampun apa malih Reno?
Karo ngomong tuh, aja lalu sawarane ngono. Salto tekan sojo merto ya. Kupinge krungu ora arek to. Ah iya. Kowe do omong wong tuwa ki manut, ndak dadi jamu mete. Salto aduh ngono piye. Apa tak sawer, dino sawer kebom, sawer kebom. Oh wes modalnya 7.000 tok. Wah age ya. Pak Guru metu THR. Ubur-ubur ikan lele THR ini. Ya. Ya Pak Sawer ya. Ya ketemu Mas. Ora nganggo klasa. Gak gila ana duit mau ado mingat. Ketemu raos ya. Ora nganggo klasa. Aku yo iso, sapa. Nemenane ndas bijik-bijik 5.000. Lah saltone meying-meying koyo ngono. Salto sing bener kok tak kei sing 20.000. Doyong Pak, kayak Pak kasihan Pak. Kuat salto ping 20, 50.000 cash. Cash. Ping 20 lho. Ojo Ayo salto ping 20, 50.000 Ojo cash. dicicil tapi Pak. Ora iki tenang. Ora masih salto ojo dicicil. Ora kena dicicil. Kok sesuk dicicil meneh. Heeh. Saiki 2.000 sih. Sanggup ora? 20.000 50.000. 20 saltonan 50.000. Hei, wah lumayan kena gitu kowe. Kendang rawani jebul. Sing ngendang jare kon danau. Wes toh kakean nganu kuwi sok kuwi mau. Wah nek ana anggun gak semangat. Alah alah. Tak hitung ping 20 ini ati suara entek nanti. Pak Ganong. Ayo Mas, mudun Mas, mudun. Mudun. Ayo Riz. Ayo. Ayo Mas Riz. Oke, siap. Mudun beres. Wes cara ngono tanggung ora mudun. Ayo tepuk tangan. Tepuk tangan itu. Ayo.
Waduh, boyoan Waduh, bisa waduh, ki. waduh. Waduh. Damkar. Waduh. Raine rasa melas, Raine rasa melas. Damkar. Raine rasa melas keringat. Damkar. Ayo. Rasopan. Segedang jare meh gano, Mas. Segedang. Segedang. Segedang mudun jare. Awakmu gedengi rene iki sing gedang. Ah, tinggi. Gedangi. Ini Mas Terapi Adi. Mas tinggi. Sing kacamata Ah, Gano. Pak Gano ki mudun ki. Gedangi. Ayo, gedangi. Iki sing ganong narik sing gedang po. Ayo. Bang kowe medun, Bang. Kowe medun kalih, minggir. Ayo Mas Boy. Ayo ki, salto ping 50. Minggir. Ayo. Medun. Pak ayo. Jare iki Pak salto ping 50. Oh Mas Ropan bareng melu jebulane. Mas Ropan bareng. Ayo. Oh Mas Ropan Sing tua-tua. Ayo kan Ropan. Ayo. Peri materi iki. Ayo. Sing cilik-cilik monggo pinara, sing gede tuwa-tuwa sing ganong. Hah, ngono selfie. Ayo. Ayo kan Ropan. Kene le munggale. Ayo munggale pinara kene le monggo. Pinara. Nang ato pindah jero. Monggo kacane. Monggo gampangane dimamin. Ojo pangko ndak untune rompol kowe. Ayo kan Ropan. Wes medun, Bang. Ora Wes kakean. medun. Wes ayo mudun. Ayo Mas Boy. Sajake kok rembit ngono ki. Iki Gedang ya. keruminan kayak iki. Kae lho disaksikan Mbak Bella. Ayo. Kae lho Mas Bo. Bar iki wiyogane gate. Ayo. Jalane. Sama ganong. Aja sembarangan. Ayo kan Ropan. Ayo. Nganggone iki wong sing bener ngono. Ayo. Oh, syahud. Woi, salah kiblat nih. Bangun. HP ini diamanke, monggo dak buka. Ayo. Ayo lek kono. Siap. Oi.
seri bel kon salto lho. Bisa gue. Kaya Markonah malah. Salto. Delok ke mana? Mana geran sisar mak, penyawer. Pane depan di. Mak, sawarane, Mak. Mas Selamat. Kok gak pengen apa? Ayo boy, boy ke. Wah, Iki. Piye kae? Bobi di Bob. Ayo. Loh, Bob. Hei, Ayo. hai Mas Bob. Oh, Wes rasa acung-acung kene. Wis. Ayo lek Bella. Wis. Iya.